Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang pepanggihan malih kaliyan kula Bu Heni Pratiwi wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten menika kita badhe sinau babagan Serat Wedotama Pupuh Pucung. Dipun gatosaken nggih, sumangga. Serat Wedotama Pupuh Pucung. Serat Wedotama Pupuh Pucung menika anggitanipun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Sri Mangkunegara sekawan, ingkang dipun singkat KGPAA Sri Mangkunegara sekawan. Anggitanipun sama dengan dikarang. Dados menawi wonten tembung Serat Wedotama yaiku anggitane sapa? Berarti Serat Wedotama dikarang oleh titik-titik. Begitu nggih. Tegese Serat Wedotama. Serat inggih menika tulisan, weda, ajaran, kawruh utawi ilmu, lan tama utama utawi becik. Dados Serat Wedotama inggih menika karya sastra utawi tulisan ingkang ngandhut ajaran utama tumrap manungsa. Serat Wedotama yaitu karya sastra atau tulisan yang mengandung ajaran yang baik bagi kehidupan manusia. Menika wonten piwulang ing Serat Wedotama. Piwulang ing Serat Wedotama menika saged dipun waos ing ngriki. Angka 1 babagan kapercayan marang Gusti. Angka 2 babagan kawicaksanan sakjroning sambang srawung. Angka 3 babagan jiwa satriya. Angka 50 babagan tata cara ngurmati saksamaning urip. Lan angka gangsal babagan upayane manungsa sakjroning urip. Dados dudutanipun atau kesimpulannya, di dalam Serat Wedotama terdapat 3 poin penting, yaitu yang pertama mengajarkan supaya manusia senantiasa mengingat Tuhan Yang Maha Esa. Yang kedua, mengajarkan manusia supaya senantiasa ingat bahwa dia adalah makhluk sosial sehingga harus hidup bermasyarakat. Dan yang ketiga, mengingatkan manusia supaya senantiasa mengingat sesamanya. Itu adalah konsep kemanusiaan. Salajengipun menika wonten pupuh ing Serat Wedotama. Serat Wedotama anggadhahi gangsal pupuh atau memiliki 5 kumpulan tembang sejenis. Ingkang angka 1 wonten pupuh pangkur, angka 2 pupuh sinom, 3 pupuh pucung, 50 pupuh gambuh lan gangsal pupuh kinanthi. Cobi dipun gatosaken ingkang angka 3. Menika wonten pupuh pucung, gangsal welas pada. Pada sama dengan bait. Jadi, pupuh pucung di dalam Serat Wedotama memiliki 15 bait, yaitu bait pada nomor 33 sampai dengan 47. Filosofi tembang pucung. Pucung asale saka tembung pocong. Nggambarake fase uripe manungsa nalika wis seda banjur
disucèni lan dibungkus kain mori utawa dipocong. Tembang pucung ngemot tuntunan patrap lan pakarti becik supaya bisa kanggo sangu sakwise manungsa séda. Jadi, tembang pucung itu memiliki makna atau memiliki tuntunan supaya manusia senantiasa berperilaku baik untuk bekal kelak ketika manusia tersebut telah tiada. Paugeran tembang macapat pucung. Paugeran sama dengan aturan. Di dalam tembang macapat, kita sudah mengenal yang namanya paugeran atau aturan, yang meliputi guru gatra, guru wilangan, dan guru lagu. Guru gatra yaiku cacahe gatra utawa larik. Guru gatra adalah jumlah baris ing sakpada dalam satu bait. Gatra jumlah baris dalam satu bait. Guru wilangan adalah jumlah suku kata pada satu baris. Guru wilangan jumlah suku kata pada satu baris. Dan yang terakhir, guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasane gatra. Suara pada akhir baris. Sakmenika wonten tembang macapat pucung. Dipun gatosaken rumiyin nggih saderengipun dipun bahas tunggal baka setunggal. Tembang macapat pucung. Ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas ngantosani setya budya pangekese durangkara. Mekaten tembang macapat pucung. Dipun bahas tunggal baka setunggal nggih. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Itu adalah gatra 1 atau baris pertama. Lekase lawan kas menika gatra 2 utawi baris kedua. Tegese kas nyantosani menika gatra 3 utawi baris ketiga. Setya budya pangekese dur angkara menika gatra 5 utawi baris keempat. Lajeng guru gatra tembang pangkur nuwun sewu. Guru gatra tembang macapat pucung dadosipun wonten sekawan. Saklajengipun
Guru gatra tembang macapat pucung wonten sekawan. Salajengipun guru wilangan. Cara ngitung guru wilangan inggih menika kanthi ngitung wanda. Kita hitung guru wilangan dengan cara menghitung suku kata. Contoh, ngel 1, mu 2, i 3, ku 4, k 5, la 6, ko 7, ne 8, kan 9, ti 10, la 11, dan ku 12. Jadi, guru wilangan pada baris pertama berjumlah 12 suku kata. Lanjut ke guru wilangan pada baris atau pada gatra kedua. Le, ka, se 3, la, wan 5, kas 6. Jadi pada baris kedua guru wilangan terdapat 6 suku kata. Baris ketiga, te, ge, se, kas, nyan, to, sa, ni. Terdapat 8 guru wilangan. Nomor 4, se, tyo, bu, dyo, pa, nge, ke, se, dur, ang, ko, ro. Jadi pada baris keempat terdapat 12 guru wilangan. Adapun guru lagu adalah tibaning suwara. Coba perhatikan baris pertama atau gatra setunggal. Ngelmu iku kalakone kanthi laku tiba swara u. Suara terakhir berbunyi u. Maka guru lagu untuk baris pertama adalah u. Nomor 2, lekase lawan kas. Yang terakhir berbunyi kas atau guru lagunya yaitu a. Tegese kas nyantosani. Yang terakhir berbunyi i. Maka guru lagunya adalah i. Setyo budya pangekese dur angkara. Yang terakhir berbunyi a. Paham nggih? Dados guru gatra wonten sekawan, guru wilangan 12, 6, 8, lan 12, guru lagu u, a, i, dan a. Menika wonten serat Wedhatama pupuh pucung. Pupuh pucung wonten 18 pada nggih pada 3 dasa 3 ngantos pada 51 dasa 7. Pada setunggal. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Lekase lawan kas, tegese kas nyantosani.
Setya budya pangekese dur angkara. Menika wonten pada kalih saged dipun waos piyambak. Dipun lajengaken menika pada 3. Menika wonten pada sekawan. Ngipun. Lajeng menika wonten tegese utawa arti dari Serat Wedhatama Pupuh Pucung pada setunggal bait pertama. Tasih kemutan nggih, pada setunggal atau bait pertama tadi bunyinya bagaimana? Saya ulangi lagi. Kula bali malih nggih. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Nah, wong golek ilmu iku bisa kagayuh kanthi nglakoni. Jadi, panjenengan sedaya ketika kita belajar ada istilah learning by doing. Kalian akan mendapatkan makna belajar yang sebenarnya ketika kita melakukan. Ingkang angka kalih. Lekase lawan kas. Lekase diwiwiti, dimulai kanthi niat dengan bersungguh-sungguh. Ketika kita belajar apapun, yang pertama adalah niat dengan sungguh-sungguh. Yang ketiga, tegese kas nyantosani. Nah, itu harusnya nyantosani nggih, bukan ngantosani. Itu tipu sedikit. Tegese niat kanggo gawe santosaning sesama. Yang dimaksudkan niat adalah niat untuk membuat sentosa sesama manusia, tentram, damai, sejahtera begitu. Nomor sekawan. Setya budya pangekese dur angkara. Setya marang budya. Budya itu adalah budaya kebiasaan. Yang dimaksud kebiasaan di sini adalah kebiasaan terhadap niat dan tumindak atau perilaku yang baik tadi. Mampu atau bisa menyingkirkan semua hal buruk. Bisa nyingkirake sakabehane perkara kang ala. Mekaten tegese tembang pucung utawa pupuh pucung ing Serat Wedhatama pada setunggal bait pertama.